Ngobrol ra ono entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah kadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh dalah sepuh wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Mutin Bukhari ingkang kula hormati, yang saya hormati ya saya banggakan keluarga besar Sohibul Hajah panjenenganipun Bapak Mahir Soho Ibu, yang saya hormati kadang besan panjenenganipun Bapak Rianto saking Soho Ibu saking Linggang Sampung Ponorogo. Tidak lupa di kami calon mempelai berdua saudara Aldo Muhlison dan Kak Linda Luciana Putri serta Bapak Ibu sekalian tamu undangan yang berbahagia. Puji syukur alhamdulillah tepatipun wonten kesempatan dalu ingkang sae menika kula lan panjenengan sami atas rahmat nikmat taufik hidayahnya Allah saged rawuh hadir rumah beliau Bapak Mahir sekeluarga dalam rangka angtu nikah putrinipun ingkang nami Kak Linda Luciana Putri pikantuk Kak Aldo Muhlison bin Rianto. Mugi-mugi kanthi hadir doa Bapak Ibu sekalian ingkang putra kalis semoga Allah berikan pernikahan kang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Kaping kalipun salat dan salam katur kunjuk dumateng junjungan kita panutan kita yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula telah panjenengan sami ajeng syafaatipun pertolonganipun benjang fi yaumil qiyamah. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, mari akad nikah pada kesempatan malam yang berbahagia menika kita bukakan wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Secara pribadi atas nama kantor Soho Bapak Mutin Bapak Mahir so Ibu ndongaaken hajat panjenengan anggenipun akad nikah Kak Linda Luciana Putri pikantuk Kak Aldo Muhlison putra Bapak Rianto saking Glinggang Sampung Ponorogo SSU dados putra putri ingkang soleh putra putri ingkang solihah sehingga kehidupanipun saged sakinah mawaddah warahmah. Kaping kalihipun Bapak Mahir secara pribadi atas nama kantor ndongaaken hajat panjenengan wonten kesempatan dalu ngantos paripurnanipun acara yakni malam hari ini berjalan dengan lancar sehingga tiada aral suatu apapun. Baik Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Kak Linda siap? Nggih. Kak Linda siap? Alhamdulillah. Kak Aldo sampun siap? Baik, pada kesempatan malam yang berbahagia menika panjenengan akan sah secara agama dan pemerintah. Untuk itu atas nama keluarga besar dari Glinggang Sampung Ponorogo, Bapak yakni Rianto, sebentar lagi saudara akan sah secara agama dan pemerintah sebagai prabowonya rumah tangga. Kak Aldo tak tanya, saudara siap kepada Kak Linda? Nggih, ya ngopeni lahir secara batin, Kak. Nggih. Untuk itu
ke depan setelah ditimang dari usia tahun 1997, usianya Kak Linda saat ini akan diserahkan kepada Kak Aldo. Untuk selanjutnya tanggung jawab ke depan, ini adalah salah satu tugas dan kewajiban seorang laki-laki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tugas dan kewajiban seorang lelaki yang jelas membina, memberikan yang terbaik dalam keluarga, bermasyarakat, bernegara, sehingga kita akan jadi anak yang soleh dan soleha. Baik Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, satu pantun buat Kak Linda. Yun pantun gak Kak? Langit membentang warnanya biru. Den, ora nek cakepe. Langit, ya. Langit membentang warnanya biru. Datang hujan menimpa batu. Selamat menempuh hidup baru Kak Aldo, Kak Linda. Semoga bahagia sepanjang waktu. Kuwi lho Kak, dongane wong akeh, amin. Harapan kami yang awal dan yang terakhir. Siap Kak? Baik Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang paling terakhir Bopo Mahir ingkang berhak nikahaken putri panjenengan Kak Linda Luciana Putri pikantuk Kak Aldo Muhlison putra Bapak Rianto, yakni panjenenganipun Bopo Mahir. Dipun nikahaken kiambak nopo wakil? Saestu wakil. Wakil dateng Pak Naib nopo Pak Mudin Bapak? Nggih, ngoten nggih. Nggih, nyun sewu. Panjenengan atur pasrah dateng kula dipun ikuti Bapak Mudin. Ngoten nggih? Monggo. Kula nyuwun tulung dumateng Mbah Naib supados makili kula nikahaken saha ngawinaken yoga kula ingkang nami Linda Luciana Putri pikantuk tiyang jaler ingkang nami Aldo Muhlison bin Rianto kanthi mas kawin seperangkat alat sholat, perhiasan, gelang dan cincin emas 7 gram dan uang 2.612.600 rupiah dibayar tunai. Diganti asta tangan kalih Bapak Mahir saperlu mewakili nikahaken lan ngawinaken putri panjenengan ingkang nami Kak Linda Luciana Putri pikantuk Kak Aldo Muhlison bin Rianto kanthi mas kawin alat salat perhiasan emas 6 gram 6 dan perhiasan emas gelang cincin 7 gram dan uang 2.612.600 rupiah dipun bayar tunai. Tambah pangesti Bapak. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kak Aldo, Kak Linda, ikuti saya istighfar dan sadat 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha Alladzi la ilaha illa illa huwal hayyul qayyum wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah
Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhira 'ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum ibadallah wa namsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawwisuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Yakina Aldo Muhlison bin Rianto angkah tuga wasawas tuga mahtubataka Linda Luciana Putri Binta Mahir Bitaukili Walia Ilaya Bimahrin Bi'alatis Sholah Wa dihabun minad dhahab Sab'atu giram Wa milyuna sab'ah Isna asrota alab Wasittuna rubiatan halan. Saudara Aldo Muhlison bin Rianto, saya nikahkan dan saya kawinkan Linda Luciana Putri binti Mahir kepada engkau, yang walinya telah berwakil kepada saya dengan mas kawin alat sholat, perhiasan emas gelang, cincin 7 gram, dan uang Rp2.612.600 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Linda Luciana Putri binti Bapak Mahir dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pripun saksi? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim alhamdulillahirabbil alamin. Barakalaka wa barakalaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa abadan. Allahumma li baina ma kama la baina Adam wa Hawa wa li baina ma kama la baina Ibrahim wa Sarah wa li baina ma kama la baina Yusuf wa Sulaikha wa li baina ma kama la baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Allahumma tawil umurana salajatana wa qulubana sabit imanana wa ahsina amalana wa wasi' arzaqana wal khair qadirun waqti hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal ma'abrar. Ya Aziz ya Ghafar ya Rabbal Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, menika mundak loro. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du.
Dumateng sagung para sesepuh pinisepuh ingkang satuhupana ing pamawas. Miwah lebeta ing pitutur ingkang hageng hamestuti mring pepoyaning kautamen ingkang dahat kinabekten. Minggahipun dumateng sagung para alim, para ulama, bapak-bapak kiai, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah ingkang tuhu kawula bekteni. Dumateng sagung para pangemban pangembating praja miwah para nayakaning nagari, tan kantun Bapak Ibu Purnakarya ingkang kinarya pandam-pandam miwah pangayomaning para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng sagung para tamu kakung Sumahawana Putri, mliginipun Bariagung kadang besan ingkang insyaallah sekedap malih rawuh wonten ing tratak rambat nuninggih dalemipun Bapak Maher sanipit Ibu Yatmi ingkang estu pantes nampi kinurmatan. Nuwun kula nuwun sasampunipun panjenengan sadaya dalasan kula samya pinanggih wilujeng. Wonten keparingipun kula matur lekasing sedya langkung rumiyin sumangga sesarengan munjakaken rasikun mring sahandap papada ingkang maha kawasa Gusti ingkang maha welas maha asih awit karana sih nugrahanipun panjenengan lan kula saged nyawiji nunggil cipta sedya tresna ing pahargyan agung wisudan penganten hang titi kalenggahan menika kanthi manggih yuwana. Sholawat sarta salam mugi lestantun tumanduk ingkang hambrat sukertaning jagat panuntun umat kiblating patuladan ingkang hanganti syafaat ringgih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi panganjap kula lan panjenengan sadaya pikantuk syafaat donya tumusing kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu sinedhayane kang winantu ing pakurmatan sesepuh pinisepuh miwah kadang-kadang kinasih werda muda ingkang maha bekluhuring budi dharma. Nuhuni pamburutanipun saking Bapak Maher sanipit Ibu Yatmi nuninggih kula pun piniji ambuka miwaraning suka penganing wicara duwaraning kandha kinen hangaturaken lekasing sedya mantun ing kalenggahan menika nuninggih dinten piniji Senin katiti mangsa kaping 26 Januari Cinitra ing warsa 2026 Masehi. Bapak Maher sanipit Ibu ngaronce Sekar Cepaka Mulya Hamiwaha kang putra putrinipun nuninggih Nduk Ayu Linda Luciana Putri ingkang arsa nindakaken jejibahanipun ninggih nduk kaping adicara wisudan penganten kalian Den Bagus ingkang mijil saking Glinggang Sampung Ponorogo putra kakung saking Bapak Riyanto saribet Ibu Nining Irmawati ninggih Den Bagus Aldo Mukhlison. Para tamu sinedhayane ingkang winantu ing pakurmatan tumuli ing salajengipun derek pitepangan Bapak Ibu para tamu nuninggih kula Ki Sigit Indarto mijil saking Sindura Ponorogo kepareng kula sowan matur wonten ngarsa panjenengan nuninggih anggen awrating pundi dawuh saking Bapak Maher saribet Ibu Yatmi kinen Pangandaliwora pramila merupakan adicara pahargyan agung wisudan penganten ingkang sampun tumata dateng paran pamongking praja pahargyan agung sumangga sesarengan saged kula lan panjenengan sadaya murwakani kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih matur nuwun. Tumuli ing salajengipun Bapak Ibu sinambi ngrantu rawuhipun keluarga agung saking Bapak Riyanto saribet Ibu Nining Irmawati ingkang mijil saking Glinggang Sampung Ponorogo bersama dua artis kebanggaan Indonesia dengan salah satu di antaranya adalah yang masih muda belia, masih muda semua ini, masih muda belia dengan talenta suara yang begitu luar biasa asli dari Ponorogo. Langsung saja kami hadirkan untuk Anda, ini dia ada Mbak Siska dan Mbak Vela, silahkan. Mas
Surat
tata rehat dicara pahargyan agung wisudan pengantin ingkang badhe kalampah tumuli ingkang kawiwitan inggih Nduk Ayu Linda Luciana Putri. Hamba bilih Sang Ayu Sirat Maja Pinanganten Putri sampun paripurna anggene kapaes lantanane dumateng panjenenganipun Ibu juru panggih pengantin ingkang mijil saking BN Makeup. Hamba bilih ingkang sampun siaga Nduk Ayu ingkang arsa dipun hagapit kalian Rama miwah Ibu katur sumangga dipun siagakaken jengkar saking sasana Palerman sasana tepas wangi tumuju mring sasana ngadi pahargyan. Lan inggih sasana rinengga ingkang binarung gendeng ungeling hangiringi jengkaring Sirat Maja Pinanganten ketawang Sekar Tejo sumangga. Tuan sembah lireng ulon kapur borisang murpengrat sahanande kang ana janma wikan titah linuwih mardu mardika ing bumi. Lha nggih Nduk Ayu Linda Luciana Putri ingkang sampun dipun hagapit kalian Rama Bapa Maher saripit Ibu ingkang tindak tumuju sasana rinengga ingkang badhe panggih kalian Den Bagus Aldo Mukhlison ingkang sampun rawuh dipun hagapit kalian Rama Riyanto saripit Ibu Nining Irmawati saha keluarga agung ingkang mijil saking Glinggang Sampung Ponorogo katur dumateng panjenenganipun Ibu juru paraga ingkang mijil saking BN Makeup. Hamba pilih anggene Sirat Maja Pinanganten kekalih sampun siaga badhe panggih penganten tumuli kalajengaken sumangga binarung ingkang arsa hangiringi panggihipun Sirat Maja Pinanganten kekalih inggih ingkang badhe dipun selawati sesarengan sumangga. Nabi
soroting pandam samuluh madanging jroning pasarean merwakaning anggening Sirat Maja pinanganten kekalih ingkang badhe ngaturaken sembahing sungkem pangabekti miwiti laju lampahing paraga Sirat Maja pinanganten kekalih linolosan duwung ingkang kaparingaken lenggah wonten ing sasana rinengga kawis tinggal lon-lonan kebaing rasa pangati-ati anggening Sirat Maja pinanganten kekalih lumarap wonten ngarsaning Kang Rama mimah ibu Gya mandhap saking kursi rinengga penganten sekalian arsa lumarap mring ngarsaning Kang Rama miwah ibu konjen ing bantala wandanane tumungkul asta tumumpang ing jenggonipun Rama miwah ibu liripun ngaturaken sembah sungkem pangabekti Gya akaras pepadhaning Sudarma hamung sajuga kang cinipta sawiji kang kaesti muhung anyecadhong donga pangestu Rama miwah ibu sinaratan sih meminta wilasa nugrahaning Gusti ingkang Maha Nasa mugi bebrayanira saged lumastaring prapteng kaki lan nini manggya bagya mulya teguh yuwana kalis salawihing rubeda sesedoan sumungkem mring ngarsaning Kang Rama miwah ibu Sirat Maja pinanganten kekalih ngaturaken duh bapak miwah ibu ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula dhateng ngarsanipun panjenengan hambok pilih lampah kula satindak jawab atrap kula tindak tanduk kula ingkang asring natoni manah panjenengan kula nyuwun agunging pangapunten nggih Bapak Ibu sungkem kula dhateng ngarsaning panjenengan ugi kula nyuwun idining donga pangestu mugi-mugi anggen kula mangun bali wisma tansah pinaringan rahayu sageta dadi Sirat Maja pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah dadi pinanganten ingkang kebaing barokah saha kamulyan paripurna ngaturaken sembahing sungkem pangabekti dhateng ngarsaning Kang Rama miwah ibu tumuli kalajengaken bapa miwah ibu paring atur dawuh pangandikan iya le anakku sakloron tak tampa sembah pangabektimu yo ngir cah ayu cah bagus tiba sapadha-padha jejere wong tuwa loro mangkono namung isa paring tutur lan sembur marang sira sakloron dadi mustakaning keluarga iku ora gampang mulai mula ta sira aja gumampang supaya ora katunjang-tunjang sira aja kesusu engko mundhak kliru sira aja sembrono engko mundhak nemu godha rencana kabeh tumindak iku kudu tansah ditaliti luwih dhisik ditaliti kanthi ati-ati
atur pangandikan jawab atrap tingkah laku kudu sing prasaja. Aja nganti bebasan kriwian dadi grojokan geguyon malah iso dadi tangisan yole. Cah bagus cah ayu. Ingkang angka 3 ugi ingkang kampukasan. Sira aja nganti ninggal anggenmu ibadah supaya sira tansah nemu teteken nalika sira nemu lelunyon tansah pinaringan pepadang nalika sira nemu pepeteng. Moga-moga anggen sira manggon bali wisma tansah pinaringan rahayu widodо nir ing sambikala. Sungkem pangabekti anggening sirat maja pinanganten kekalih dhateng ngarsane Kang Ibu. Kanjeng ing Bantala wandarane Ibu kula nyuwun idiring donga pangestu. Mugi-mugi anggen kula manggon bali wisma tansah pinaringan rahayu. Saged dadi atmaja pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Idining donga pangestu saking panjenengan mugi-mugi saged agawe gangsar, agawe lancar, agawe tentreming jiwa marang kulawarga anggen kula manggon bali wisma. Ugi panjenenganipun ingkang gesang wonten ing alam donya mugi tansah pinaringan rahayu widodо ing samarga-marga. Matur nuwun Ibu. Tumuli ugi kalajengaken panyuwunaning donga pangestu dhateng ngarsane Kang Rama ingkang sampun rawuh. Mugi-mugi anggen sungkemipun sirat maja pinanganten kekalih dhateng ngarsane Kang Rama miwah Ibu tansah manggih rahayu, rahayu widodо. Tumaping sirat maja pinanganten mangun bali wisma iso dadi atmaja pinanganten kekalih ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugia tansah lumastari prapteng kakil kaki lan nini tumrapipun atmaja pinanganten putri saged dadi pinanganten putri ingkang solehah. Hanyarengi jengkaring sirat maja pinanganten kakung ingkang lelumban wonten samudrayaning bebrayan. Sampun hangasta pirantinipun sekar-sekar campur bawur arum-arum redana receh empon-empon bebasan salawe uwang kang sarwa gumebyar kacang kawak dele kawak palawija kawak kinemulan kloso pandane kang alus kajang kepi jeras beras jenar kang musinrat ing serat centini kang dipeni ubor ampe kacar kucur kasuntak tanpa pedhot sinaratan dedonga mring Gusti murih pinaringan rejeki ingkang resik sayekti minangka suka madanging keluarga awit ginanjar langkung pramila
penganten kekalih ugi tansah imut mring kulawarga. Mliginipun ngrimat Rama lan Ibu, salaminipun gesang. Paripurna tata cara kacar kucur tumuli kalajengaken adicara dahar klimah. Dahar klimah sekul punar hawarni jenar, lambanging kamulyan miwah kabahagian. Rerampatan pindang ati antep gurih pengasih, minangka dadi pralambang sandang pangan lan papan. Dene dedaharan batin wujudipun pitutur lan wewarah. Pewangson tepo tulodo jembuh kalian piwut caling agama. Perwakaning wujuding katresnan anggening atmaja kakung dateng Nduk Ayu Linda Luciana ingkang badhe kadulang. Aja gede-gede Mas, cilik Mbak Linda ki ngendikane rada diet, makane nek demok janggute alhamdulillah. Kegedean para Nduk mboten? Alhamdulillah. Monggo. Giliring gumantos Nduk Ayu Linda badhe ndulang kang garwa kakung. Nah, iki rada gede gak apa-apa iki. Wong badane semono gedene dahare kathah. Iya, alhamdulillah. Maka hitung sarang-sarang setunggal kalih tiga. Alhamdulillah. Dahar klimah dadi pralambang papan anggening sirat maja pinanganten kekalih ingkang mangun bali wisma tansah mugia pinaringan rahayu. Paripurna dahar klimah tumuli kalajengaken tata cara ngunjuk tirta ingkang awarni abrit menika ingkang sampun siaga katur semonggo. Nggih, monggo boleh melihat ke arah kamera dulu silahkan. Oke, setelah melihat kamera boleh saling berhadapan. Setelah itu diminum bersama-sama dalam hitungan ketiga. 1, 2, 3. Monggo diminum sareng-sareng. Monggo. Tugasnya pengantin pria. Ngaturaken ageng panuwun. Bapak Ibu, para tamu sinedaya ingkang pinantu ing pakurmatan, saderengipun adicara pahargyan agung ingkang arsa kawiwitan tumraping adicara ing salajengipun menika wonten pinaringan hadiah saking Pak Lik Riyadi. Nah, ingkang badhe dipun paringaken dhateng atmaja pinanganten kekalih katur sumangga Pak Lik Riyadi. Bapak Ibu boleh loh kalau ingin memberikan tepuk tangan yang paling meriah dulu, monggo sekalian berikan tepuk tangan yang paling meriah untuk Pak Lik Riyadi. Nah, foto dulu Pak Lik, foto dulu, monggo. Monggo jenengan mawon mboten napa-napa. Oh, ngaten. Digawe gaene Pak Eko. Monggo Pak Lik. Pak Lik, monggo. Tumut pambunutan foto. Oh, tiyang kalih, nggih. Pak Eko mboten? Iki mesti idene Pak Eko iki genah. Monggo. Pinaringan hadiah tumrapipun saking Pak Lik Atmaja pinanganten kakung dening sirat maja pinanganten kekalih ingkang mangun bali wisma. Nggih. Formal dulu dalam hitungan ketiga. 1, 2, 3. Ing salajengipun Bapa miwah Ibu ingkang ngarsa kula lan panjenengan sadaya sekseni sesarengan inggih menggah waosan ayat suci Al-Qur'an. Pramila dumateng panjenenganipun ingkang sampun sanggul manggeman inggih Pak Soimin keparengna enggal samapta swasana miwah sasana sabda sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنَّ شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejak kathah keging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Soimin ingkang sampun maringaken menggah waosan ayat suci Al-Qur'an. Mugi-mugi saged nambahi iman saha takwa kula lan panjenengan sadaya dhateng ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Sagung para tamu sinedhani kang pinantuk ing pakurmatan tumuli ing salajengipun dhumateng panjenengan Bapa Bukhari keparengna paring kasebab barokah doa kagem sirat maja pinanganten kekalih saha keluarga agung ingkang sampun rawuh. Pramila dhumateng panjenengan Bapa Bukhari swasana miwah sasana sabda sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng tetungak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi temanten kekalih dipun paringi kesehatan, dhahiran wa batinan, dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Lan mugi-mugi dipun paringi keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wassalim alhamdulillahirabbil alamin. Barakalaka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa afiyatin. Allahumma li bainama kama 'allafta baina Adama wa Hawa. Walibainama kama alabta baina Ibrahim wa Sarah walibainama kama alabta baina Yusufa wa Sulaikha walibainama kama alabta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawir qulubana sabit imanana wa ahsin amalana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa ani sari abghaduna waqti hawaijana fitini wa dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wal mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk keterangan ageng panuwun dhumateng panjenenganipun Bapa Bukhari ingkang sampun maringaken kasdua paring barokah doa. Mugi-mugi anggenipun atmaja pinanganten kekalih mangun bali wisma tansah pinaringan rahayu widodо sageta dadi pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu sinedhane ingkang winantu ing pakurmatan tumuli ing salajengipun inggih menggah dawuh pangandikan saking sulih keluarga agung dalem kadang pisan. Pramila tumuli kalajengaken panjenenganipun ingkang sampun sanggul mageman ngaturaken manggahing dawuh pangandikan saking sulih keluarga agung dalem kadang pisan katur swasana miwah sasana sabda sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'd. Hadratul kiram dumateng panjenenganipun para ngalim, para ulama, para mayai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang siang pantoro rati tansah maneka suwertine pustaka suci ngandhahat kala bekteni. Panjenenganipun para pepunden sepuh, bini sepuh, aji sepuh ugi mboten katalomben dumateng pepunden kawula para satriani nagari kami nangka pandam-pandeming para kalodasih. Maliginipun dumateng ingkang hanyepung pusaraning adil wonten ing laladan kademangan tosanan. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa sarta perangkatipun ingkang pantes lamunta sinudarsana. Mirungganipun dumateng Sahibul Hajat ingkang mbugati panjenenganipun Bapak Maher Gotrah Kalawangsa
Lumeweripun dumateng Sagung Pinilenggah kakung Sumawana putri ingkang winantu ing Sukabasuki. Nyun sewu paripaksa kawula kumawantun ngadegan jejero kahanika swacana keparengna kawula hang lemah bengkah sumelatur sawetawis aurat ngemban dawuh saking wepunden kawula panjenenganipun Bapak Riyanto dalasan kotrah kawula wangsa pandherek pangombyong pinanganten ingkang miji saking laladan Gringgang Sampung Ponorogo hananging sederipun sumangga panjenengan sadaya tansah kala dherekaken manungku puja muji syukur dumateng ngarsa dalem dat ingkang agung. Dene punapa wonten ing titi kalundhan kalenggan menika kula dalasan panjenengan sadaya tasih pinaringan kawilujengan kabagas warasan kesehatan saengga saged kempal manunggal nuhoni punapa ingkang dados pamundutanipun Sahibul Bait ingkang katemben netepi darmaning asepuh mala kramakaken ingkang putra putri panjenenganipun Mbak Linda kalian Bagus Aldo Mohlison kanthi wilujeng tebih saking sambikala. Pramila sumangga sareng-sareng kala dherekaken ikraraken kalimat tahmid bilisan bi kholina alhamdulillahirabbil alamin. Salam salam katur kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene punapa ingkang tansah kita antu-antu syafaat win pitulunganipun min yaumi hadza ila yaumul akhirah. Dadan kata lumben nelaken gimpanuwun ingkang tanpa pami katur kunjuk dumateng kadang kawula sang pambiwara ingkang sampun keparing maringi medal dumateng kawula kinen hanja kepira rencane ngadicara wisudan palakrami ingkang ginelar ing rikala menika. Dene sagung para tamu ingkang winantu ing Sukabasuki wonten ing titi kalendhan kalenggan menika kawula minangka sulehatur saking Bapak Riyanto dalasan gotrah kalawangsa kinen ngaturaken pinten-pinten amanah. Wonten amanah ingkang angka setunggal lumantar kawula ngaturaken salam taklim katur kunjuk dumateng Bapak Mahir dalasan sedaya keluarga kula wangsa kanthi ngikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanah ingkang kalih lumantar kawula sedaya keluarga saking Bapak Riyanto ingkang miji saking Gringgang Sampung Ponorogo nelaken gumimpanuwun ingkang tanpa pami dene-dene sowan kawula sarombongan sakeluarga gung saking Gringgang Sampung Ponorogo sampun katampi kanthi suka bingahing manah sampun katampi kanthi suka bingahing penggalih katitik wiwit mandhap saking kendaraan kalau sampun tinampi kanthi Jawa Tasta katuran binar alenggah wonten sasana ingkang sakeca ugi pinaringan pasugatan ingkang tansah nuju prana ing penggalih pangapunten wanimun kawula sakanca mboten saged paring piwales punapa-punapa hanamung kewula nderek dedonga mugi-mugi punapa ingkang sampun kaparingaken dumateng kawula sakeluarga agung saking Gringgang tansah cinatet dados ngamal kesaenanipun Bapak Maher sedaya keluarga kula wangsa kanthi pangajab pinaringan leliru ingkang satruju miwah bebingah ingkang malimpah. Wonten amanah ingkang salajengipun ing ari kalenggan menika lumantar kawula sedaya keluarga saking Gringgang nyadong deduka ingkang kathah ingkang teges nyuwun gungi samudra pangaksama mbok bilih kewala anggen kawula marak sowan larapaken pinang ponanganten kakung pun panjenenganipun Bagus Aldo Mohlison ugi sapanderek gung bonten sedaya tindak tanduk muno-muni solah bawa ingkang kirang meranani penggalih saking panjenengan sedaya mawantu-wantu lumantar kawula sedaya keluarga Bapak Riyanto namung nyadong deduka ingkang kathah nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun. Wigatos sing perlu ing titik kalongganipun menika kawula kinen hamasrahaken ponang pinanganten kakung panjenenganipun Bagus Aldo Mohlison ing rikalenggan menika kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kawula pasrahaken anak kawula lanang Mas Aldo mirengganipun dumateng Bapak Maher sekalian garwa sedaya keluarga kula wangsa boten kata lempen dumateng Kusmaning Ayu Linda Luciana Putri mugi-mugi dumateng para warga wonten ing laladan Tusanan mangsa borong anggenipun keparing panggula wentah mongso borong anggenipun paring wewarah murih ing mangking genya kepareng bangun pret enggal tansah winantu ing Sukabasuki tebih saking sedaya rubeda kantun teguh rayu ingkang sawanaya tinemu jumbuh ingkang sarwa kinayuh. Dene jagung para tamu boten kata lemben ing rikalenggan punika ing mangki lumantar kawula sedaya keluarga saking Linggang badhe ngaturaken tali asih ingkang wujud reda naji ingkang pinalipit wonten ing Blancang Lorek wondene ing mangke ingkang kepareng ngaturaken panjenenganipun Bapak Miseni minangka sesulih saking panderek pangombyong
pinangantene kami saking laladan Glinggang Sampung Ponorogo. Kasuwun saking keluarga Gung panjenenganipun Bapak Maher ingkang kepareng nyenyuli sawetawis kasuwun kepareng pinarak nyaket dumateng kawula. Semoga Pak Misni kepareng jumeneng sawetawis. Nggih, mbah lagi ya dulur lanang. Mas Nur nggih. Pangapunten Mas Nur ingkang menawa kesusulih saking panjenenganipun Bapak Maher taliasih menika ampun katingali kanthing isinipun angin mugi kanthi-kanthi kali saged kanthi-kali kanthi krana ikhlasing penggalih anggenipun badhe nyambung silaturahmi, anggenipun badhe nyambung tali pasederekan. Mugi saged ngrembaka, saged sembulur ngantos benjang salaminipun. Dari sagung para tamu ingkang salajengipun kawula nderek pesen kagem Mas Aldo dalasan Mbak Linda Luciana Putri. Pesen kula, orang menikah itu kalau bisa diniati dengan niat ngibadah. Mas Aldo nggih, pesen kula niatono kanthi niat ngibadah, murih pinaringan berkah barokah anggenipun bebrayan, anggenipun bangun Bali Wisma. Wondene ingkang angka kalih panjenengan membawa nama besar, nama baik keluarga. Jadi wong nikah niku ora kok gur menyatukan dua hati antara Mas Aldo dan Mbak Linda, tapi juga membawa besar nama besar keluarga dari Bapak Rianto dan jaga dari Bapak Maher. Pramila mohon untuk selalu dipahami dan dimengerti dalam membangun rumah tangga untuk selalu diberikan keberkahan, lancar, samudayanipun ngantos binjang salaminipun. Syukur bagi enggal pinaringan tetalining jejodohan ingkang wujud putra ingkang soleh utawi putri ingkang solehah. Amin. Allahumma amin. Dene sagung para tamu, wondene amanah ingkang salajengipun mbok bilih sak wentawis kepareng cumondhok lerem wonten dalem tosanan pinanganten kalih ing mangke wonten ing hari Minggu Surya kaping setunggal wulan Februari kalih 2026 kasuwun kakirapaken wonten dalem Glinggang Sampung wonten dalemipun Bapak Rianto sekeluarga watawis tabuh 8 enjang dumugi Glinggang. Sepisan malih kalau Wang Suli sak watawis mbok bilih sampun kepareng lerem cumondhok wonten dalem tosanan pinanganten kekalih kasuwun kepareng kakirapaken wonten dalem Glinggang Sampung Ponorogo wonten ing hari Minggu Surya kaping setunggal wulan Februari kalih 2026 watawis tabuh 8 enjang. Dene jagung pertama Purwa Madya hingga Wusana kirang wicaksana mbok bilangken kala matur kalantur-lantur pramila kala cekapi semanten sedaya kekirangan anggen kala matur minangka sulatur saking Bapak Rianto wonten tunadong kaping atur kawula nyuwun gunging maklum sama ing wasana cekap semanten wal maafiq ila aqwamitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panganten bebiling mangke paripurna pahargyan keparengna kawula sakeluarga Gung saking Glinggang nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu mugi tansah pinaringan rahayu dumugi dalem suwang-suwang. Cekap semanten nuwun kawula nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Konco katar-katar gogeng paduwun dhumateng panjenenganipun Ki Nur ingkang sampun maringaken menggah dawuh pangandikan saking sule keluarga agung dalem kadang besan. Mas Eko iki piye to Mas Eko? Keluarga saking Glinggang kok isine isine senior MC KB iki piye iki ya lah rasane iki kaya ujian praktek kayak dinilai para senior iki carane ngene iki nggih. Iki katara-kara gageng manuwun dhumateng para tamu sinedane kang winata ing pakurmatan khususipun keluarga agung saking Glinggang Sampung ingkang sampun rawuh dipun skecaken anggenipun panjenengan pinarak lenggah kanthi titipun ing adicara pahargyaning mangke tumuli ing salajengipun bapa miwah ibu dhumateng panjenenganipun ingkang arsa kasebat asmanipun khususipun keluarga agung ingkang mijil saking Glinggang Sampung panjenengan ingkang badhe katur pamundhutan foto kalian atmaja pinanganten kekalih menika sarujukipun kanca-kanca sabibaripun Lukir Busana napa kalajengaken riyin. Nggih, sabibaripun atmaja pinanganten kekalih ingkang badhe Lukir Busana mangke sasampunipun atmaja pinanganten kekalih ingkang badhe kakirapaken tumuju sasana rinengga ingkang kakanthi busana ingkang kaping kalih panjenenganipun ingkang arsa
kasebat asmanipun sumangga mangke panjenengan ingkang saged jengkar saking sasana palegahan tumuju sasana rinengga ingkang kaperlu pampurutan foto. Saderengipun menika katur dhumateng kanca-kanca saking Wirama ingkang sampun siaga badhe paring lalagon panglipur kagem panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing siang punika inggih nuhoni pamburtanipun saking Bapak Maher Saribit Ibu ingkang wonten Tosanan Kauman Ponorogo. Kami aturkan kepada rekan-rekan sekalian, berikut adalah New Murata Music bersama MC Audio. Sumangga.
mung eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang Samtiasulasti. Rasa kangen alimuti lintang bulan dadi saksi upayane datang. Mas Beles tugasnya nyamer. Mas Meli, ayo. Janji sapaya Si nyanyi Pali Riyadi, si nyamer Bos Beles. Mas Meli, ketua saya Mas Dwi, Mas Dwi. Aja kerumbuan kan nyamer. Morata bersama MC gandengnya Indonesia, Mas Sigit. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning atiku. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka neraka wis tresno ra bisa dipisahno. Pasukan sabar, pasukan sabar, Terima kasih Bosku. Matur suwun Mas Beles. Ayo Mas Dwi, Mas Felix. Ayo Bang. Sudah dikasih contoh Mas Beles, sabar no. Ayo Baika, Baika di sini. Ayo Mas Dwi, Mas Felix, ada wabela. Siang Batara Ratri mung eling manis sing ati setiaku
Mbak Yati Pasai utang saya keteh. Ini apa? Spesial untuk Mas Aldo, teman kamu sekolah juga. Mas Aldo, Mbak Linda. Doa terbaik, semoga berbahagia. Amin. Mas Felix, hey, Sugeng Remagang Karyo, konco-konco Siluman, spesial. Ayo Mas Budi, obah gini nih. Sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Mendayung bahtera mengarungi samudra, Mencapai tujuan duduk pantai harapan. iyo Ada Mbak Eko, ada Siska Morata, MZ Audi. Spesial lagu ini untuk kedua mempelai, untuk Mas Aldo dan Mbak Linda, bahagia selalu. Salalalala, salalalala. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cinta kita. Salalalala, salalalala. Siska, Padang pernah ku ada, ku tak cinta. Kalau jatuh terpulang pergi. beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Mendayung bahtera mengarungi samudra, Mencapai tujuan di pantai harapan. Morata Music. MJ Audio.
dayung bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan di pantai harapan. Terima kasih satu buah lagu. Ini mungkin bisa dilanjut Mas Sigit. Tenan duwe omah sing rapi, kebakat tresnan, kebakasilan sayang. Ngobrol ente eling tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan. Kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut, datang mlaku ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Beda roko gandeng tresno. Inggih, ngaturaken geng paduwun doa ayu vela sagung pertamu tumuli ing salajengipun inggih kapiji ing gati kenen tampi megahing dawuh pangatikan saking Sule keluarga agung dalam kadang pisan pramila dumateng panjenenganipun ingkang sampun sanggul mageman inggih Bapak Haji Amin kepareng ingkang samapta swasana miwah sasana sabda sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulih walau karihal kafirun walau karihal munafikun walau karihal musyrikun. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Sedaya mawon ingkang kula hormati sae saking undangan utawi pengarak temanten ingkang saking Glinggang Pak Lurah. Syukur nyun sewu sakderengipun kula minangka sesule saking Kang Maher. Syukur alhamdulillah ngantos siang niki kula panjenengan sami taksih saged silaturahmi sae dalam keadaan sehat walafiat. Muga-muga acarane lancar. Ngendikane para pinter nek silaturahmine apik panjang umure akeh rezekine. Muga-muga sing mlumpuk niki sugih kabeh. Muga-muga panjang umure. Khusus sinden napa penyanyi ngaten iki. Sing cau niki upama niki dikhusus niki umure dawa nak nggih setuju mawon. Upama umure 300 tahun pripun? Piye? Setuju ora? 300 Rata-rata hidup di Ponorogo, rata-rata hidup 72 tahun, 35. Rata-rata Indonesia 71,65. Lah nek niki 300 nah dadi kembang amben. Lah nek kembang amben ra apa-apa. Lah nek mencret ya susah niku. Nggih. Nggih, nyun sewu sakderengipun guyon-guyon ngeten. Mungkin mboten sah suwi mergo sakniki manten nek suwi-suwi ra tek usum ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Gek niki pun jam 3 punjul seprapat niki.
Nggih. Kula 5 menit melih selesai ngoten. Kula minangka sesulih Kang Mihar matur nuwun sanget atas rawuh panjenengan sami ingkang kersa rawuh wonten mriki. Mugi-mugi rawuh panjenengan dicatet karo Gusti Allah dadi amal ingkang sae. Diwales karo Gusti Allah ingkang sak cekapipun. Allahumma amin. Rawuh panjenengan boten saged nyaosi pakurmatan ingkang sae walaupun wakile Pak Lurah wau ngaturne kula dugi mriki dipapak pinten-pinten pakurmatan sik lekas teko dioyong-oyong diwae napa-napa suguhan sing apik. Itu kan bahasane bahasa Dayo. Nek bahasane bahasa sing diumalak mboten. Nek bahasa Dayo niku lha mbok enten mriki diwehi sambel klelek ya enak ngono aja. Unine bahasa Dayo. Ngoten nggih. Tapi rawuh panjenengan sami kula nggih mboten saged nyaosin pakurmatan kang sae wontenipun nggih namung kados napa ingkang jenengan pirsani. Kathah kekiranganipun, sedaya kekirangan nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dhumateng panjenengan sami. Nggih. Langsung mawon Pak mendang sampai nanggapi atur kadang pisan. Nek mboten klentu sepisan wau titip salam, kirim salam. Kula jawab kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus bare niku ngaturne mantene diserahne mriki. Diserahne nang manten wedok karo diserahne Kang Maher. Lah kula minangka keluarga mriki kula tampi kanthi sukalanane penggalih. Nek senajan to sakniki diserahne mriki. Sok kapan Mas nek rono kae? Sok jam pira? Jeng Minggu tanggal 1 tanggal 1 jam 8. Weh lagi nyungah hati ki bar sarapan kurang sarapan jam 8. Insyaallah mugi-mugi dinten sing ditemtokne saged minangkani napa sing disuwun Pak Lurah ngaten nggih. Terakhir kula nyuwun arestu panjenengan sami bapak-bapak ibu-ibu senajan to kala wau diunekne kali Pak Mudin mawaddah sakinah warahmah. Kula tandhene mawaddah sakinah warahmah tegese mawaddah ki muga-muga mantan lanang seneng sing wedok sejeging urip. Muga-muga sing wedok seneng sing lanang selawas-lawase. Lah mbok eneng bledek samberan aja nganti pegatan. Allahumma amin. Nek wis senenge kaya ngono muga-muga sakinah, tentrem atine, keluargane tentrem urip niku nek cara buku paling puncake wong niku nek tentrem uripe. Sugih bukan puncak, tapi nek wis tentrem itu puncak hidup itu. Eneng buku mulyaning urip iku dumunung ana tentreming ati, ora dumunung ana gudange akeh. Gudange akeh sing tukarane ya pirang-pirang ra tentrem. Senajan ora tek duwe sing penting tentrem. Duwe dhuwit tentrem ora duwe dhuwit. Golek ngono nyapa lho, nggih to? Nggih, ngoten. Bar sakinah warahmah. Warahmah tegese oleh kemurahane Gusti Allah. Muga-muga manten sekalian diparingi kemurahan Gusti Allah apa penjaluke disembadani. Allahumma amin ngoten. Ping salajengipun eling kula wau kaya enten tali asih-asih ngono kaya. Diparingi tali asih, aja didelok amplope, aja didelok duwite jerone didelok amplop lah amplop ora payu lho Pak. Nggih, Kang. Kula mau enten tali asih. Kula matur nuwun sanget gek mengke jenengan paringne anake sampean gek panjaluke Pak Lurah muga-muga awet. Amrih awete emang tambah duwite nggih tuku lemah, Kang. Lah nggih ngoten, Pak. Nggih, ngoten mawon. Nggih. Nggih muga-muga kanthi tali asih ini iso dadi srana seduluran antara Glinggang kalian Tosanan, ngoten. Gek muga bare niki entek sing rabi teng Tosanan. Tosanan rabi teng Glinggang. Mriki rondo yo oke, rondo teles yo enek. Sing kelahiran Senen Kliwon yo enek. Mriko terserah niku kene kelahiran Senen Kliwon akad wage pirang-pirang. Sing penting golekne netu gathuke netu selawe men daringan kebak ngoten wonten apa?
Nggih, mriku nek enten mriki lha mengke hubungan kalih mantene mawon. Mengke kula tulisane mriki biro jodoh ngoten. Tukang jodohne wong gek men oleh rokok, men oleh serantang ngoten mawon ten napa. Nggih. Semanten ingkang saged kula aturne menawi pun cekap kala wau saking dinggang pareng nyuwun pamit. Kula minangka Kang Maher mboten namung nderekaken sugeng kundur, mugi kundur panjenengan sami saking griya mriki tansah pinaringan ujeng ngantos dalemipun piyambak-piyambak. Allahumma amin. Semanten kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk keterkara gogeng panuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Amin ingkang sampun maringaken KPJ ing Gati Kenen Tampi manggahing dawuh pangatikan saking Sule Keluarga Agung dalam kadang pisan. Mekaten Bapak Ibu, penaring adicara long panamper wonten ing siang punika merandani anggenipun adicara pahargyan agung ugi sampun paripurna. Tumuli sapisan malih ngaturaken ageng panuwun dhumateng panjenenganipun Keluarga Agung atmaja pinanganten kekalih ingkang sampun rawuh minangkani nuhuni pamurtanipun saking Bapak Maher saribit Ibu Yatmi ingkang wonten Tosanan Kauman Ponorogo. Anggen rawuh panjenengan sadaya wonten ing siang punika inggih nuhoni ingkang arsa hanyakseni anggen ing atmaja pinanganten kekalih inggih Linda Luciana Putri sarimbit Mas Aldo Mukhlison ingkang ngawontenaken adicara pahargyan agung wisudan tali dharma. Sepisan malih kunjuk katuraken ageng panuwun Bapak miwah Ibu para tamu sadarum ingkang rawuh wonten ing sonten siang punika kunjuk katuraken ageng panuwun. Ugi kunjuk katuraken ageng panuwun dhumateng kanca-kanca vendor ingkang sampun derek suksesaken nggih dhumateng kanca-kanca saking Bay Ends Makeup matur supanuwun, kanca-kanca saking tim dokumentasi nggih menika saking Frame Studio ngaturaken ageng panuwun, kalajengaken Golden Dekorasi kunjuk katuraken ageng panuwun. Ugi kanca-kanca saking MJ Pro Audio tendanipun ugi saking Golden Dekorasi kunjuk katuraken ageng panuwun. Sinarengan kanca-kanca saking New Murata Music Ponorogo ngaturaken ageng panuwun. Cekap semanten agen kula matur. Pilih agen kula pangandikan wonten kirang langkungipun kula nyuwun ageng pangapunten. Pilih taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu, sederhana namun indah kau mencintaiku. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang
teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?